Lah niki barongane uwak kae jero. Ajan TKP APB gudange seni wong Pakunden nyawiji. Nah, sing remen seni sumangga ingkang badhe angersakne pagelaran sedaya Pang APB ugi TKP saged menghubungi langsung pihak manajer utawi admin ugi bisa langsung ke base camp Pakunden. Ngoten ya, Bos? Nggih, leres. Wis to, penak lah musuh aku. Jaranan ya oke, campur sari ya oke, jandukan apa meneh. Kita Pangkah komplit. Oke. Jaluk campur sari ya dilayani. Oke. Jaluk orkes ya pangkah dilayani. Pangkah dilayani nggih, Bos. Suka pari suka. Nggih. Pramila para kadang sutresna bojone kakung suwana putri para rawuh ingkang minulya. Dari kisah menika wau pasugatan tari rampak caleng srenggi sampun kapiyarsa sampun atur panglipur ing dumateng ngarsa wanjarengan sami. Mugi dadosaken jambining sayah ugi endahing swasana sesarenganing dalu menika ugi sareng-sareng TKB ugi APB Blitar Raya tercinta. Lho nggih. Sumangga mersani pasugatan sak lajengipun pramila kawula saking Sasana Agung pagelaran Jawi ana mengaturaken sugeng dalu sugeng kaminarak sugeng amirsanila. Sumangga. Hai. Nyun sewu para penonton seneng kidul radi mundur nggih. Nah, sing pecut ben ora bingung. Ganongane bar iki metu iku sauto-sauto iku. Ya omong Mbak Nimah, nyun sewu Mas ngono, rada mundur ngono. Bapane lho rada mundur kan rada mundur sebo. Loh. Iya. Di setel isik Mas Gandul. Heeh. Kedange bene cetha. Ya. Os. Ayo Mas Sebo. Ndang ngono Bapak Sebo mecut-mecut ngono lah. Jarene krayan. Lah ya. Halo. Cek Bos. Dipun seteli rumiyin. Heeh. Golek gak ngono tekan tengah dalan suarane seje lah ndak penak. Wis Dul. Sek Bos, sabar. Kowe kari dhewe. Glindingan gubis sih jan. Ayo kanca, timbang turu sore-sore, tak jak sowan. Ana pono raga. Loplok kandange dong. Rodok maju kira cah bagus. Rodok maju. Alon, maju nek. Ayo dong. Punika gambaraken sang Patih Pujangga Anom ya kang sinebut Patih Pujangga Anom. Ingkang rikala semanten nderekaken gustinipun Prabu Raja Kertanegara. Prajurit 147 Sena lho iki Hani Teh Turangga. Kang
sami merasuk busana kang tata prajurit. Hei, ho, wa, ayo, ayo le. Agung putra budaya, X Turangga Kesatria Pinayungan. Sena! Seger ora metu kok ora wani wale. Ayo Pak Ger. Soale sing duwe Agung putra budaya lho iki. Ganongane 17. Ngalah-ngalane Kediri ya to Di. 17 ganongane. Bocah cilik-cilik aja mulai mlayu kayak pecut. Ora gemen-gemen. Los. Hei, oh. Lah talah. Tekane sinden kok bendanyar iki. Oh. Bose TKP wis enek. APD ora enek iki piye to iki? APB. Hai. Oh. Iya. Ayo lo, ayo le. Oreo, Oreo, Oreo. Hei, boh, es, oh, hei, oh, elu.
Hip. Oh. Ser. Ladalah ayo ngono. Aus. Ae. Oh. Say. Eya. Ha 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 ha. Ah ha ha ha. Ah. Tista. Kudu tak tukone sate. Awas, awas Bapak Iqbal. Ayo Mar. Diblek lho iki. Aus. Sing alon-alon yer wong bagus. Ayo. Ayo Mar. Yo. Bolone joke. Rotok maju masih blek. Hey! Hey! Lo! Was! Hello! Yo kilo delondonge. Ayo le. You. Was? Hello. Hello. Hey.
Awas. Iya. La la la. Ayo Mar. Oh. Aha. Lo. Bos. Iya, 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 iya. Yo. Wow, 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 wow. Iya, ayo nih, semangat. Gelondong yo, alon. Kaya ngono, goyang. Oh, alon. Alon-alon, kaya ngono. Yo, la la la. Ayo. Layo ono. Ayo Mar. Lah kok Semar turu ki piye to ki? Tangi. Subuh. Oh. Iya. Wow, la la la. Es. Hey ho. Ah. Mar lilir mar. Mar. Subuh. Ayo le. Duduk no kaseten mulai. Wah. Iya. Awas Manar, awas. Hey, ho, hey, ho, hey, ho. Alon. Oh. Iya, iya. Wes Semar iki. Semar gelingan gobes ya. Ayo le. Awas atos. Iya.
atraksi manusia berguling-guling. Iya lo. Ya oh, oh. Hey, ho. Elu. Allah Ta'ala. Oh. La, Oh. Ayo Mar. Bangun. Subuh. Wayahmu. Ajake ngantuk lho, Bos. Loh, Mar. Tangi. Wayahmu lho, Mar. No. Piye? Lho. Nyawane rong plumpuk lho, Bos. Sik ditata. Ya joget. Joget sik. Ditata sik, Mar. Lho gadengmu, Mar. Alon. Piye, Mar? Goyang sik. Yes. Ini mah. Kok iki nyapa ketone aku to sayang? Kok nemburi ketone nemburi ning ngarep. Pedot iki nyapa ta? Iki lho Mas. Senane banci bakno. Pedot ket biyen senengane yo baci ya. Pedot iki masalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tuh. Iki wedok Mas, lek turu murep. Apa ngerti kowe guyu kuwek karo cah cilik iki? Tak susoni kae. Piye Mas? Acarane napa, Pak? Menika tasakuran. Oh nggih. Kitan lan ugi akikoh Mbak Vega. Nggih. Adik Evan Ricky Andriansah. Didongakne Mbak Vega. Nggih, kula dongaaken mugi-mugi sehat, selamat melihat bentuk yang baru. Oke. Ya. Bar lincip sakmu muntel ya, Mas. Lah izano. Kaya wae Bapak Seno. Helm maksudnya helm lho, Ya. Mas. Bacot. Nggih. Mugi-mugi napa niku berguna bagi nusa dan bangsa dan pinter. Heeh, Mas. Pinter dasmu kowe ya. Gak. Kowe diundang rene iso ganong ora? Pagah ganong ya toh. Ora iso Mas, aku sik anu meteng Mas. Nah, lek gak iso wis dipanggil iki. Heeh. Mas sama dhisik pe parano Mas. Yo, tarik. Tarik. Ayo, Mak. Jes. Iki masyarakat iki, Jes. Yo, Masyarakat iki. Pakunden. Pakunden. Kota Blitar. Pakunden bersinar, tak dongakne panjang umur. Amin. Anu sing duwe hajat iki Waduh omahe, Mar. Omahe adoh. adoh ndi to? Cek. Adoh ndi to, Bos? Sik terabas ngwalor. Gak. Ngulon. Sing duwe hajat iki to, Bos? Ngalor. Lho. Oke, tak dudune iki lho Bos atraksine iki. TKP Turungga Kesatria Pinayungan X APB Agung Putra Budaya, tapi yo ning pantese to, Bu. Iya toh. Jas,
Oke, pukul Mas. Ses. Aku lek karo iki lara ati, diagrek. Lara ati ka sapa, Mas? Mana tepuk tangannya, yo? Ayo Mar Semar. Asik. Piye? Ayo. Ping 50.000 wani munggah ra? Yo, Jumun Jazz. Ping 50.000. Area community. Ayo, budal. Ayo le. Ayo dak. Loh, piye to Mar? Sida apa ora? Ayo ndang aja kesuwen. Lene dhuwit ndang caket buat-buat ngono lho. Iwayamu Mar, tak cepaki adah. Ora penak to karo kowe aku. Beo. Susumu lho. Gumoy kok susune Vega. Yo. Ya wis, pisan tok lah ngomong aku. Beri tepuk tangan yang meriah Semar kicir-kicir. Saoto Mas. Ora glundung. Saoto kok glundung. Piye to Mar? Piye? Soalmu suwek ngono piye to jane iki? Beh. Sauto pisane soalnya suwek piye le? Lho ping 5 kuwi lah. Ping 5 piro, Pak? Ping 5 10.000. Sampean ping 20 tak bayar 100. Ayo, dah. Wani apa ora? Nah, ya dah. 5 ping 5 ya nona totale selawe. TKP APB ya nona muga lancar job-jobane. Amin. Wis tak mulih aku. Piye joget turu kok? Moga-moga tetap lancar rezekine. Punden. Wong pakunden moga tetap panjang yuswane. Andeja andeci bora. Loh, iki piye ta jane iki? Dibigroni kok ora diangkrek iki. Nyanyi apa? Nyanyi. Lah ya iki lho iki ben dagel dhisik. Pak nyanyi sisik jadi kok nyanyi. Ayo. Ya Mas nyanyi Mas. Iki kan gak iso atraksi to, Pak. Tak gajuli iki. Iki pinter atraksi. Aku mangan rejek ya iso lho, Pak. Saset. Saset oke, pukul dol. Mar, Vegas apa atraksi ning dhuwur? Vegas e. Lha kowe ngali yo. Loh. Oh ning dhuwur lah. Ngomong to Mar, beh. Wo atraksi. Jelas kok wong lori. Jan
Lambene tapukne. Loh. Piye ta iki? Wis dadi klontok. Ora he, sepeda dicepot. Wiki kok kentos. Tunggale kentos padha rambutnya. Awas. Atraksi berbahaya. Alon-alon dah bagus. Ayo tos. Piye? Kepar mangan dok. Alon-alon dah bagus. Ayo ngono. Ayo Jess. Atrasi ngayang. Lho. Sekwali iki to, Dah. Dah. Peteng lah. Gah. Mosok ora iso malih ngarepe terus piye iki jane iki? Bos sing ngape to tonton go tutal jangkrik iki. Mosok dhisik banyak diklonthok. Lah masyarakat Pak Undian ben rowe Pak apa kuline bakul tahu etan kene. Tak kemu. Rumah sana ndas mbok klontok iki. Monggo yo lancang sesune banyu mbok remeti to. Jangkrik ya Allah. Bos tenanan to Mas, tontonan go tuntunan lho. Oh, susuku remet kabeh lho. Ayo. Ayo Blek. Alon. Loh. Sandalmu lah. Woi. Hop, sandale lah. Blek. Wis sandale bose tadi ngising. Mau nyok-nyok ning ndase. Susuku didak. Bajingan kowe iki ya. Gua cepaki yo ora tak nyut. Iki kuline pasar Legi ngerti yo. Kowe ngono to, Mar. Aku ben ora mlicat sikilku. Loh. Uduk susu-suwi, suarane bela suara. Gah mama, iki operasi larang rumah sakit. Susu suarane delok. Susu tai iki jene. Beh. Gak. Kowe lek ngene iki ora iso, Gak. Lah iya, kowe nyanyi no piye, Gak? Oh. Ya karo iki lho, aku lek bos penyanyi ini sitok ora apa-apa karo vegan, sitok rasa mbok anu ngono lho. Wes. Ayo jajal nggonamu demek piye, Mbak? Loh. Lancang, asli lo Mas. Wong ki lo susu kena di PP kono. Mbak Rena. Sama. Kowe Reni yo lho. Ora kowe Reni yo. Kowe Rena sik. Ora Mbak ora Reni yo. Ora. Mboten. Ora ora. Nggon aku cilik sak mlinjuk. Kowe Rena.
Gak, Reno. Piye? Gunamu piye gak? Ya, Mbak, Mbak. Reno. Lah ora ra. Iki jajal gunamu yo, ha? Piye to ki? Darene. Mbak, sampean asmane sinten? Ya. Awas. Piye? Bos. Wah, mata. Pakrekmu wae dendone pager. Kuwi wong tuwek lho, Masa mbok tatahe pagere piye ta? Ngajeng kaya kecelakaan musuh. Ngono to, Par. Kowe jarake kuwi rak ngelingi baronganmu tulisane kastolan. Ora tak busek, tak ganti rom 3. Ya ta, kastolan dibusek, loro atiku. Wes. Ya ta? Mbak, Mbak. Mereno. Penak dadi ganongan mat, ya ta? Ora Mbak jajal gandengan tangane. Ora gandengan tok ngene lho. Endang to. Gandengan tangane, endang. Lah padha karo ngenteni bapake setro kok. Ngene lho, Mbak. Bos. Rene. Piye to marjane iki? Ya mek ngono. Enggak, aminor sak piro? Aminor. Ya. Ya, aminor. Aminor. Reno enggak. Dakae tangkemku lho, Mas. Wis duwogok mik. Lara lho, Mas. Enggak. Apa aku Lah piye? Wewe diguyu Dista. Kowe gawe apa lanang apa wedok ngono ya? Lanang dasmu ya. Kowe matane rasa rono. Ya ngak. Lah kowe. Rodone. Wah ora apa. Lah aku ngono biasa, Mbak. Ana bojoku guwedhi. Guwedhi ya. Kowe ora wani yo piye? Bayar aku PN, ayo kowe wani. Ayo seno barang lek wani bayar aku PN. Tobat aku. Ayo. Sing meneng arah aku. Ya tak rodone, Mbak. Lho piye iki jane? Kowe rodok rene. Ora peh. Susu marung ngono aku. Aku wedi karo Pak Seno. Wedi karo Gusti Allah karo mbokmu, Mbak. Aja dipadakno isa. Sing penak suara ditoto sing apik cah bagus. Nggih. Ah, ngono. Kowe rodok rene ngene amu jombo kuceki. Sing mesra. Nah ngono. Lek ngerayu ki sing mesra to, Nggen? Ngalih. Genti kuwi, Rene. Nah, ngono. Rene. Iya ta. Rene. Lho gede, iki kastolan. Rene. Kowe gelem ora? Kowe rene yo. Nah. Beh, Lek ngerayu sing meneng ngene, Cah. Beh, aku ngene iki tambel lho, Bos. Udah ngalon. Alon. Lah wong iki ngene ngono e. Ya, Reno ki. Aja dipadakna isun ambi wong liya
ingsun sing sempurna aja dibedakno welas asih ingsun kambi gemerlah pintunya ya Allah apa ki? Kesucian hati pukul mas ayo Kak ayo Ki hah? Ora bos ayo mas kesucian hati pukul ayo mat APB TKP. Tulus teko ati iso. Oke Pak Marto, wis to joget to. Sing tenang. Istono walah niki Ojo dipadano ison hampir ison sing sempurna Ojo dibedakno welas asih ison hampir kesucian hati
Negernya kunden raya bro ditarik. Kesucian hati wis ana tak welas siksa sebadan sampeyan rumah hati Karepno karyae iki wujude tekan riko apa kudu son sujud lan nangisi welas asih ojo dipadano son ati mergo isun sing sempurna ojo dipedano asih isun api ning donya kesucian hati kesucian hati sampun Mas Cucok Grigis tinggi mengko nggih Bu. Soale iki bantenge kok Jakarta iki. TKP apa iki? Surah. Rodok mikir Bapak Seno monggo. Hah? Ingkang rikala semanten patih Pujangga Anabya kang kasinebut Sek. patih Pujangga Bapak Anabya. seger. Bapak Seno iki wis muncul iki. Bapak seger iki. Endi iki wong ae? Patembaya sangga langit jumudul Dis-dista. saking grundul kasusul Biasane. kadening barisane para naga kewan alas ingkang sarta galak katendak nyosang Prabu Singa Kumbang Singa Kucing Singa Lawu kasusul banteng suruh. Ana sing digantung, ana sing dipancung, ana sing sisiksa lan disatalika, lan disia-sia karo Kanjeng Ndara. Ndara kurang ajar, Ndarane klencingan, kadang diapusi, kadang ra dikaji. Ana diperkosa lan mlebu penjara. Dianggap kewan karo Ndara majikan, majikane edan ora mangan sekolahan. Rumangsamu penak krungu kabar ngene iki, turu ora jenak eling sing ning luar negeri. Muga-muga bojoku entuk majikan apik, patut tak syukuri mulih tak balehne pitik. Rumangsamu penak krungu kabar ngene iki, mangan ora enak eling sing ning luar negeri. Muga-muga bojoku entuk majikan apik, patut tak syukuri mulih tak lunggune diklik. Ana sing digantung, ana sing dipancung, ana sing disiksa
pati satalika ya disiya-siya karo Kanjeng Ndara. Ndara ora ngajar, Ndara nek klejingan. Kadang diapusi, kadang ra digaji. Ana diperkosa marang mlebu penjara. Dianggap kewan karo Ndara majikan. Majikane edan ramangan sekolahan. Rumangsamu penak krungu kabar ngene iki. Turu ora jenak eleng sing ning luar negeri. Muga-muga bojoku entuk majikan apik. Patut tak syukuri mulai tak belehne pitik. Rumangsamu penak krungu kabar ngene iki. Mangan ora enak eleng sing ning luar negeri. Muga-muga bojoku entuk majikan apik. Patut tak syukuri kawit tak gelokne diklik. Diparingi dalan Mas. Ayo Mas. Ayo. Ayo Mas. Lah yo ngono. Haikal Pratama. Lah yo ngono. Bonaji. Selera
Wow. Rada maju garnya bagus. Koko Prabu kawula ingkang sowan Koko Prabu. Wes gaglak waspadane para wadyabala kewan alas. Para kewan alas bedhigasan mijil sajroning guwa. Sersan Paleno. Wow. Sersan Paleno. Look. Eyang Patih Lembu Soro. Eyang Patih Lembu Soro. Eyang Patih Lembu Soro. Adil. Waspada nongger wong bagus. Ya iki sejatine. Wis wancine galak-galake. Eyang Lembu Suro Maesa Suro. Eyang Bagindo Suro. Rodok maju Markidi. Ya. Awas. Senajan kowe ra tau ketok ger. Ya mung sliramu sing dadi pepujaning sajroning aku Markidi. Ya. Awas.
Mister Kidi, ayo! Suro, lo! Goyang. Ayo joget bersama. APB. Iya. So. Digoyang bersama-sama. Lo. Pak, ayo. Cinta damai. Digoyang. Awas. Tangan di atas semuanya.
Santai bos. Ya. Sing kompak bolo. Yo. Tabun cai Bangmumas. Yo. Tabun cai Bangmu sing penak Mas. Digoyang alon-alon Mas. Ayo. Yo. Goyang lagi. BSKT digoyang dulur. Monggo Mas Rembo. Ya. Ayo, ada adik kereta keliti, tak ada tali kuat ini. Ayo, pukul. Hei! Masih berburu Sisiku akan tetap berdiri. Mas, sama ngebunin kalangan Mas. Balik ke tidak kuat. Satu suka bersama berpijak mata
persiapan Laskar Singo Barong. Persiapan Laskar Singo Barong untuk segera mempersiapkan diri. Tidak ada selamanya hingga hancurnya semesta. Ustadz Matius. Bapak Jack. Telepon Sang Prabu Singo Barong. Wow. Wadya bala kewan alas kasusul. Tram
banyo sang prabu singa kumbang singa kucing singa lau kang duweni sifat sekti angkara murka ora budi bawa laksana Ayo Gerca bagus, tok nawadya balamu Gerca bagus. Bos. Ayo. Ayo Gerca bagus. Kepane ndang metu Mas. Diparingi dalan Mas. Weh. Kepane ndang metu Mas. Hello, was, Ah, hey.